yen angel ka langkung tan kenoti lombas arto nyebutnya buka celok ya Gendawo dumateng para tamu kerabat luar biasa ngelipar Karangmojo Semin oleh tumplebet dari siji sudah berkenan memberikan doa restu buat kedua mempelai di sana sudah memudahkan Sugeng Rahayu Didahar ingkang sampun siap. Juga tidak lupa ngaturaken bumi panuwun tunjuk jumateng Om Madi. Awit saking kapitadosan piyambakipun BBS iso simak rene. Oh nggih, matur nuwun Om Madi. Iya. Iki koordinadeni wae wong panggung iki ora megawe iki lho. Bukan seneng ya. Sing ngendangi piye ya aku lek marang neng kapane wong lipar ora diakoni neng semen apa meneh jane iki aslimu ngendi to Mbak? Nggih. Kapane wong ngendi wis ngono wae dileboke ngendi iki? Mekiwi tenan kok. Teko ae lho. Urung apa-apa wis grep iki Mas Wondo bisa. Apa? Ngersake apa? Bu jalukane angele ra umum nggih makane jamene kurwane sing buka. Anjane yo, tapi wis ora apa-apa lah. Sing penting isih semangat. Nano Mas Budi boten nambahi mriki nembang piyambak ngoten lho. Sabar. Maksudnya iki nembang karo aku duet, Des. Ora kersa. Ora kersa. Mas. Apa? Aku ke sana. Yang Aku ke situ rapat ke situ. Oke. Salaman sik yo ora apa-apa. Mas Narto. Mas Narto. Iya.
disalahkan. Bos jangan Tukang kendang ya. Iki kayu akeh menapa iki isi. apa meneh? Gusti Allah. Duite akeh banget. Sik ya Mbak Yu, semelo atur. Ini harus disampaikan. Ini ditemukan pamujudkan saking Pak Budi. Pak Budi, jebule sing ada DP. Angsurane tetep panjang sing berjalan. Oke. Lipat